Oke, halo rek balek mane karo aku, RTRW, sak durung endelok video ne, ben penat subscribe and dislike channelku, ben tambah semangat aku ngawe konten e, ojok lali tombol lonceng e ben ora ketinggalan video-video anyar e, karo ojok lali cepak no kopi ne, rokok e, cek tambah santuy hahaha. Dek video ku saiki aku pingin nge-review Pantai Bali Kambang Tekondukur, le pingin ero aku ngerekam ngawe opo, aku mi berkatut layangan rek hahaha, dadi apik e koyok ngene rek Pantai Bali Kambang le di delok Tekondukur wow indah sekali, pemandangannya indah melbu murah, masuk 15 EU parkir 5 EU dadi total e 20 EU rek .wes dengan seng pingin dolen nang pantai rek, waduh getun awakmu engkok rek le garene sumpah tah. Lah iki tungale Bali Kambang lur tapi iki pinggir kulone lur, waduh apik eyo pemandangane saking ganok purel elur, malek kurang siadu. Mendae ngarep omaku koyok ngene lur, waduh betapa pena elur, sayang e ngarep omaku embong lur, malek budek rasane war ae, masang tendon dek kene yo iso lur, daripada turu kemulan sarung siji, isine wong dua lur hahaha, pena maneh le om e pisan digowo rene lur ga bingung adem. Iki sengetan lur seng biasa e dikunjungi wong-wong lur, seng camping barang dek kene lur, rame yo lur dek kene, lolololo aku keterak angin lur munting-munting waduh ampun angin jangan bawa aku oh angin pergilah jangan bawa aku masih ngonten. Iki tendo kulur karo my family kulur, rame lur wesan, la iku anak kudulinan layangan lur, aku dulinan motor remote lur hahaha, seng liane bingung karep EDW lur, masak soale lur gawe sarapan. Ake uong sampe koyok semut lur, pingin ngarep omaku koyok ngene lur, tapi wes kadung ngarep omaku digawe embong lur ambek pemerintah dot wes ta usul no digawe pantai ae pak, jare wes kadung digawe embong ilo, yokpo ngunui kulur, wes lur kesel aku ngomong ae ket mau, rungokno lagu ae saiki lur hahaha. Assalamualaikum jangan lupa subscribe ya lur, channel RTRW biar makin maju.